cukur rambut. Dinteni sik. Rambut ngendi yo rambut ngendi. Ah iya, tenan. Wis iki ya tenan kok Nduk, panjenengane Mas Tunas ki handarbeni kabudayan seni sing adilungi iki luar biasa. Ngono ya, Mak. Mula wis dadi ujalan kawuli Mas Tuntas. Insyaallah Nduk gelaran ruwan iki pancene arep diadani saka Purbayan kene. Ngono. Merga Sukoharjo ki ngerti dhewe Nduk sing jenenge bersih desa, ruwan kuwi saiki samsa nipis ora eneng. Beda wewengkon Klaten kono. Ngono. Mulane iki dipurwakani saka warga tempel Purbayan. Mulane ruwan diadakan lagi setiap setahun sekali. Insyaallah mangke tasih gelar pakliran mae nggih. Tepuk tangan kagem Mas Tuntas. Iya. Mulane Nduk tenan. Wis kuwi piyai siji kuwi aja di sanak gitu to. Wis piyai siji kuwi anake mung nyah-nyoh. Biak-biuk sak-sak. Iya. Mulane Nduk iki warga sing kepareng lenggah ingkang mirsani lumantar YouTube streaming. Dalu menika kanca-kanca saking YSN ugi wonten. Lah menika ingkang dipun pandhegani Mas Robert. Lah menika menawi panjenengan badhe ngersakake napa wedangan. Lah nika menika sampun benten manajemenipun. Dados menika sakmenika wedangan. Ya, kirane menika nggih tempatipun nggih kepenak sekeca kagem Praya Priagung sing isih nom-noman, sing kirane isih cilik-cilik kuwi, sing kepengin yang-yangan nang kene ya kepenak. Mergane nggone ya peteng tenan kok, Nduk. Sing luwih wah sisih kidul kono kae. Kae ya eneng nggon sing kepenak sing sekeca monggo. Anggenipun para kadang-kadang kaneman ingkang badhe ngersakaken wedangan silahkan. Nika wonten masakan Jawa. Ngono. Iki kaya nggone klitik kuwi. Ngono ya, Mak. Klitik ki ya bisnise ya kuliner, buka wedangan. Ngono. Kakean gunung tanpa guna. Nah, terus iki pisanan kudu anu sik karo adimu wedok. Sapa? Karo adikku wedok Niken Salindri. Ini jumeneng kene Nduk. Karo nek nyeluk aku Om. Tuwek piye to, Cah? Genah kok lah witekno nek Mas ya ora becik wong iki sak anakku lho coba. Ha iya. Om wae. Ha iya. Iki adikku wedok ngene. Ya. Kene arep nang nggone Om Bayu mburi kelir ki omahe Om Bayu cejak mampir. Nggih, Pak. Kene jumeneng kene Cahyu. Iki langsung jumeneng. Iya no. Ado-ado nek ora tak deke sik ya ta. Nah, kudu ngadeg sik. Anu, kira-kira nganggo apa? Disepoti? Oh, manut kula. Iya. Iya, sepoti Ca, kuno apa? Sing gampang wae, mataramane. Telek. Ini. Selamat malam, Dek Niken. Sugeng dalu, selamat malam and good night. Good night. Where are you? Where are you going to? Yes, I'm going to mall. Iya. I don't speak English, Pak. Jawa wae ya. Nah, ngoten lho, Pak. Ya. Malah jenengan ngajak kula basa Cina kula malah saged. Oh, bisa? Nggih, setetek. Oh, setitik. Sampun diganti, Pak. Iya no. Nek setetek nggone sinden. Kula nggih gadahi, Pak. Wah, ora pareng, kowe urung pareng. Urung geduk kuping, ya ta? Nek nyunggi koper urung geduk kuping. Nah. Dek Niken. Inggih, dalem. Niki kula
Napa manggile Om, Pak napa Mas? Om Om. wae. Om Dalang. Kula kan soalnya nek manggil Mas Bayu kan Mas. Masa lek kalian jenengan nggih Om kan nggih kados ketuweken ngoten lho. Soalnya jenengan niku lek ditinggali niku awet muda ngoten lho. Ket biyen pertama kepanggih jenengan nganti sakniki niku jenengan panggah ngeten ngoten lho. Iya. Tegese uripe sing ngene iki to, Ken? Nggih. Makane kula lek manggil Om niku kersane kados sepekewuh ngoten lho, Oh ya wis, sak ngono wae, Mase ngono wae. Pak mawon nggih. Bocah ki jane iki njaluk kepiye to ki? Ya sing penting aja mbah ngono wae ya. Ndalek mbah kan nggih Mbah Hanom nggih to. Tapi jenengan niku saestu jenengan kali Mbah Hanom niku tasik tuwa Mbah Hanom. Estu niku. Sapa ngomong? Hah? Sapa ngomong? Kula. Aku karo Mbah Hanom ya tuwaku no. Lho kok iso? Lho iso. Ta sawangan to Mbah Hanom kae lho. Ya sawane sing wis 77 ya to. Nggih. Wah, ning isih bregas, sehat. Nggih, napa jenengan sakniki sakit? Wah, angel iki. Ngene lho, Ken. Pripun lho, Pak? Ngene lho tak kandhani. Ya to, awake dhewe rene iki, ya to. Mumpung dipirsani para warga ana ing Tempel Purbayan. Mbaki Sukoharjo. Awakmu nang Sukoharjo ping pira? Nang kene ping pira? Oh, nggih ping ra kaping. Mak kaping-kaping. Nggih. Nggih, pokoke insyaallah awakmu digontak karo Mas Tuntas gitu. Nggih. Nganti sok kuwi rampunge donya kuwi. Kowe pokoke nang kene terus. Piye? Nganti rampunge donya, kula ditanggap teng mriki. Piye? Malah remen lho Pak kula. Ya, liyane wis dorane kowe sing kedil-kedil dhewe gelem. Lah kula mangke budal dhewe lho Pak. Piye? Lah budal dhewe. Kok empane kok ngerimen to Pak bahasane iki. Ah iya. Piye Dik Niken? Sampean mirsani para warga sing sami lenggah disapa dulu. Injih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedayanipun ingkang sami rawuh ingkang sami lenggah dhateng mriki. Matur sembah nuwun sampun hadir dan mirsani pagelaran dalu niki. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat slamet wilujeng. Dipun paringi panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lekaning malah kebak. Mugi-mugi sageta munggah umrah sedaya. Mugi-mugi sageta nanggap piyambak-piyambak. Nanggap sembarang. Jan. Kagem panjenengan, Pak. Ora Kula mau dereng salim kalian jenengan lho. Ken, kosek salimi kosek. Kowe iki anggere apa kok jenenge sajene komplit lemu ndonga kok dawa banget. Sajen komplit. Sajene apa to, Pak? Sajane iki mono ingkung ya to, terus gedang raja, terus dit 10.000, terus diwit mau tak tambahi 50.000 kok ndelidirmun lemu ndongake. Endi lho, Pak, aku ora nampani duwite ya. Oh iya berarti ya kena peniti. Ya iya. Piye kene salim karo Om. Eyang. Bocah kaya ngono. Kula nderek ajar nggih, Pak. Piye? Nderek ajar. Kowe iki senengane guyon. Iya. Mboten. Ken. Dalem. Ayo ngaturke sing mat-matan sik. Nggih, napa Tak weni Purbawasesa sing mat-matan ya to, tak weni Kamardikan. Kowe arep nembang apa, Cahayu? Nggih, kula manut bawa napa jineman. Bawa sik. Bawa, Pak. Pelok 6 mawon nggih. Yes, pokoknya tak weni Kamardikan ya, Nduk ya. Nggih. Ya gini mumpung ketemu karo Mase Solo. Iya. Apa, Dok? Asmarandana nggih. Oh ya. Yo. Nggih, tibane tiba geblak nggih. Heh? Nggih, Pak. Tiba geblasuk. Dadi ati ya ora apa-apa. Pelok 6, Pak. Pelok barang. Sembarang wis. Manut. Piye to, Ken? Aja turu sore kaki Oh, ya iya. sakmono kuwi. Nadane Iya. C, Pak. Nggih, C. Yo, ayo apa? Suarane Adi wedok.
melek sabar rimo ha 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 Nduk Cahayu. Dalem. Lehmu nyuwara kuwi jan dur banget. Jan kuwi anune apa jenenge syarate apa, Nduk? Napa, Pak? Nek Jamune swara, ngoten nggih. ha, jamune apa kok swara kok usah cemengkling ngono kuwi, Mas. Jenengan mboten semerep ta, Pak? Heeh. Jamune ta, Pak? Apa? Asine neno ya rahasia lho, Pak. Heeh. Mbok. Tapi berhubung panjenengan sing tanglet to, Heeh. kula sauri dengan senyunyur-sunyunyurnya. Apa? Apa, Nduk? Apa, Niki lho, Nduk? Pak, Pak. Oh. Pokoknya angger ngene muni no, Pak. Ngene, Wah, iya, apa suarane ki iso utuh ngono, Pak. Iso. Pokoknya Plong. lek dinyang apa ngono wis kadangnya kaya suarane ndak tekan ngono lho, Pak. Ken. Dalam. Nek ngene rasane rembug kaya ngono. Loh, napa lho, Pak? Ngene Ngene mau lho. maksudnya. Ngene mau lho. Apa, Pak, iki? Oh, kok aja kleru lho, engko ngene. Ayo. Ayo. Apa, Pak, maksudnya ngene, Pak? Mbah ora ngerti. Yo, tibake apa Nduk Cahayu? Angenteni napa kadung tresno? Angenteni. Iya. Angenteni. Angenteni, Pak. Ya, campur sari ya. Oh, nggih. Dicampur sari. Nggih. Di kalih kibote gen muni. Campur aduk nggih mboten Nggih, apa-apa. campur sisri ya ora apa-apa. Iya. Yo, kaya ngapa? Sumarane Nduk niken. Aku nganteni takamu kaya nganteni medeni wahyu janji metalsa sanempan jroning kalbu janji dah kang mesira Iki uga tak aturake nglawan Simbah Anom. Iya. Terus Bulik Giyanti, Bulik Wajinah sing padha monitor kuwi adik-adike Mbah Anom kabeh. Nggih. Ya, bacotke Nduk Cahayu. Kledang kledang kae taka ternyata janji Ya. Citra
sembah nuwun iki wis dipucuki. Iya, Mak. Dipurwakani gelenggase adikku wedok ngombe-ngombe sik. Iya. Ayo iki mapak bintang tamune sing kaping pindho. Sapa? Mas Jo Klitik iki kudu serampat iki. Iya. Ayo, monggo Jo. Serampatke Jo. Metuk Mas Jo Klitik kluthuk. Yuk. Selamat malam Mas Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mas Jatmiko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Dalu niki saged sowan Pyayi Solo sedayanipun Mas Cangi. Cedak ta ora kaya mbiyen kok. Mboten kados rumiyin pas nanging disele mati ya lho. Nggih. Diesel mati 2 jam, diesel teko ya ditepuki tangan ki lak kae. Lah iya. Mboten. Matur sembah nuwun Mas. Nggih. Salam sungkem taklim kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang ngamengku gati. Nggih. Mas Tuntas Subagyo. Subagyo yang sudah mewujudkan syukur malam hari ini. Dalu menika anggelar ringgit Pak Cucal sedalu natas. Leres. Milo catatan yang luar biasa untuk beliau Mas Tuntas yang tidak mempunyai jiwa idealis. Betul. Yang selalu menanamkan sosial yang tinggi, sedekah lillah ingkang inggil menika mujudaken umatipun Gusti ingkang dipun wastani sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Tepuk tangan untuk beliau Mas Tuntas. Ini loh Mas. Nggih, pancen leres nggih Mas. Siap, siap. Mila Mas Tuntas dalu niki mawi dipun etang rupi arto. Nggih. Niku pen pirang puluh yuta cobi. Lah nggih. Mula niki mujudke kabeh niku mung saderma amanah, saderma mung hidayah saking Gusti,
sak duwe-duwene wong yen iso berbagi insyaallah benjang cadangan swarga ingkang mapan ing benjangipun Mas. Amin, amin. Matur nuwun nggon kok kaya ngeten nyamane kaya ngeten Mas. Jan tenan. Umpama sampean ya to dolan ning Klaten ya to mampir ning daleme Mas Tuntas. Kok nyatane Mas Tuntas ya buka wedangan kaya awakmu. Leres. Ayo iso dolan rene. Menika ngiras-ngiras kalian sharing. Lah, kula sharing sama leres Mas Tuntas. Leres. Nggih. Mula nggih klungsa-klungsu nderek wudu, gliak-gliak waton kecandak, sareh-sareh waton pikoleh, gremat-gremet waton slamet. Niki lho Mas. Kula seneng lagi munggah harus kurban keris ceklek iki aku mikir iki. Kok iso? Alah diaturi kok ceklek. Mbok ngomong to, wong padha dagelane meneng wae. Lho, enek to? Enek menungsane to? Ha niki ingkang dipun weling. Heeh. Panjenenganipun Den Masi Tuntas. Niku mboten nganti aja nganti ninggal niki. Oh. Lho. Kudu nggawa iki. Ha niki benjing lak dipun panggang dige slametan enjing mengke to. Ngoten. Wong kok iso ya melu omong ora kok ditoke dhewe. Omong apa ngomongane bontek ning kabeh. Ya paling tidak ki awake dhewe iki paling tidak patut bersyukur dan berterima kasih. Kula seneng dalu menika dan senenge iki nggon apa? Leh mengukur klambi wingi kok ora pas kok. Kok iso gegeden ngono kuwi lho. Sing gekne awakmu lho. Ini gegeden isin tau. Lah kudune ayo diukur tangane dicepot terus dikirimke penjahite. Cepet gasmu ya. Piye to? Lah wong tangan aku kudune diukur ke to Mas. Gaene kowe mesti gaene tekmu pas. Gunku mesti gegeden ngene iki. Lah lho wong ki nuwun sewu. Rezeki lak luwih becik sing gedhe nggih to Mas. Nggih. Sampeyan ki wondene kaya klambi ki sing mbok gawe ki wondene kaya diparingi rezeki sing gedhe. Ya lek rezeki pas gedhe ra apa-apa, lek klambi gegeden malah kaya gawe korden. Paling tidak kan membahagiakan seneng, masyarakat. Pak Jat. Piye? Kula niku dalu niki seneng banget niki suwi lagi. Senengmu piye? Apa melih ing dalu menika jan kula lek penonton sing teng mriki niku kula seneng banget. Apa melih penonton sing lingguh ning gone ondo atau undak-undakan niki jan. Tangga. Tak delok kok kene kaya wong numpak kapal niku jan kula. Mripat kuwi nggo nyawang sing apik. Saya yen duweni jiwa religi, menanamkan jiwa agamis yang besar, kagungan netra utawa mripat ki kanggo maca sing becik. Oh ngono ki lak wong delok mergo papan panggonane ora cupet. Ya tapi kan seneng ngono kaya wong numpak kapal antri. Mau arep nonton alang ujurmu ki lho, Truk. Iya. Paling tidak lah ya nglenggahke Mas Tuntas. Lah nyapa dilenggahne wong Pak Tuntas iso linggo dhewe dilenggahne apa masamu ki? Maksudnya ki jangan membuat malu aja gawe isin. Gak, aku karo Pak Tuntas ki wis ngene bos. Waduh. Lho, mungkin lho Pak. Kula niku oleh Pak Tuntas niku splek, Pak. Wah. Kula niku maam teng mriki niku meh 2 wulan niku nggih, meh bendina kula niku. Matane iki lagi buka kok maam ning kene. Lah wong iki lagi peresmian. Wes tangan iki lagi dibuka lho, Truk. Kok ning kene 2 wulan mangan iki lho. Maksud iki aku kok ngomong bontrot, aku nunut mangan ning kene ngono lho. Lah wong lagi buka kok mangan ning kene 2 wulan iki. Lho paling tidak lak ya ngerti. Ya rono, bro iki piye to iki? Mas Tuntas itu yang mana? Lah, kok Pak Tuntas aku splek kok. Lah nggih Kang pundi? Pak Tuntas to? Nggih. Sing kagungan iki to? Nggih. Lah, isin mbek teko aku iki. Lho, Pak Tuntas. Coba endi ra? Kiyaine endi ra coba? Ayo. Pak Tuntas to? Aja ngisi. Wah, aku yo plek nomor Pak Tuntas. Pak Tuntas to? Ayo endi coba? Dari kanca plek. Ah, meneh kok Pak Tuntas meneh. Jadi saya lah iya yang mana? Beliaunya yang mana? Wasono to, mripatmu wasono to. Nggih. Pak Tuntas. Sik alon wae ora kok terus jur kemrungsung. Kowe kita lek mripatmu enggak awasi ngono kuwi. Jiwa silaturahmi yang erat. Lah iya to, Bos. Persaudaraan yang tinggi. Mergo akeh silaturahmi kuwi padha karo nyedake rezeki. Bener kandamu. Lah iya. Lah nek nduduhke keeratan dan kedekatanmu dengan Mas Tuntas. Lah iya terus plek karo aku. Beliaunya yang mana? Lah iki ketane. Lah iya sing ndi? Yo pokoke ning gone kene iki tak yo. Iki berarti sampean ki ming wong ki waton kemerung. Ngono lho. Pak Tuntas iki. Sing ndi ra? Sung dalu Mas Tuntas.
Loh, yang mana? Sing di. Sing di coba. Matamu ora, matamu. Sekendalu Mas. Lah iya yang mana? Kok ora nek sing mantuk iki. Iki wong celelekan ngene iki. Wis iso kena tindakan apa undang-undang tidak menyenangkan lho kowe. Lah nyapa piro? Ini Bapak TNI Polri lenggah lho. Kok sampai menunjuk seseorang kok kleru. Lah lek terima Bapak nun sewu lho. Dari jajaran TNI Polri. Nggih. Nun sewu lho. Saya itu ada koneksi dan kedekatan dalam berhubungan Keluarga besar Polri. Oh iya no, keluarga besar Polri lho Pak. Apa iya? Anakku ning gone kene iki Kartosuro. Loh. Kartosuro iki kono lho. Kartosuro iki kono. Oh. Sing tekoki kowe kuwi. Lho mobilku tak parkir ning kene ben cukup mobil sik aku. Oh iya. Tak kek rono aku. Oh iya iya. Oh iya bener Mas, bener. Ya, Aku ya. don kok Ngalah, kok ngalah. Pokoke sing ora pekok ngalah. Lah aku yo Awake mobil dhewe sing. Wes. Heeh. Nah. Dadi awakmu ki duwe Lah relasi. iya no. Punya hubungan dari keluarga besar Ya jelas Polri. no. Bos. Anakku ning Kartosuro kono. Dinas. Ning Polsek. Lah ya dinas. Nyopet kecekel dari. Masya Allah. Ngeten iki lho Mas. Lah iya kaya ora digol-golke. Sampai itu diketok-ketokke. paling tidak pelawak harus mengkonsumsi dengan apa yang menjadi fasilitas masyarakat. Iya. Seniman itu adalah oncor utawa coronge masyarakat. Oncari mosok dagelan dipondasi ngene. Oncor ki Obor-obor. penerang. Nah, Ayo, penerang. berarti- obor kuwi lho. Nah, jadi bagaimana bisa membawa edukasi dalam berbudaya? Betul. Ngono lho, Mas Tuntas itu kenapa mempertahankan? Sing di wong iki. Sing di piantun ya. Mohon izin Mas Tuntas ngaturi jumeneng Mas. Wah, Ya. matane ali-alimu lho. Engko yo ora aruh. Ya. Mas Tuntas itu beliaunya pakai baju cemeng itu kan Betul. Mas Tuntas. Oh. Nah. ngerti ro kae, matane ngerti-ngerti. Lah, wong nalika semono beliaunya itu punya gegayuhan. Ya ya. Gitu. Awake dhewe diajak wonten pundi, Mas? Sing di Polokarto. Wonokarto. Lah, nika paling boten tahu disake. Loh iya toh. Beliaunya itu dulu juga punya cita-cita untuk memakmurkan masyarakat Sukoharjo. Sukoharjo. Ngono. Oh, alah sing diselimati ki. Iya. Ya bangga sugih ta tadi. Nah ini beliaunya itu budayawan kok. Iya. Jadi perlu dicontoh. Iya. Wong kuwi yen wis diwenehi mulya, yen wis diwenehi penak, aja sok ndangak. Ini dicontoh. Agemane mawon tetep apa adanya. Betul. Iya to Mas? Iya. Ora rena-rena. Nggih. Dudohke yen piyayine budaya ning dinding ngagem blangkon. Ini lho. Nyapa kok Mas Tuntas ki ngagem blangkon ngopo? Lah kok nggih helm dikira pemadam kebakaran. Cangkeme lho. Wong ngomong penak-penak kok iso. Aku yo jawab penak lho iki mau yo anu Mas. Ya paling tidak itu apa hubungannya gitu. Blangkon ki blang-bleng bakal kelakon Mas Nah, Diko. ngono. Weh. Dadi insan Kok ya meletik mripate iki. Alon-alon Dik, alon-alon. kok Mas Jatmiko kok meletik mripate iki apa ya? Wis aja nesu. Rosose. Mas Jatmiko ini dalang yang bijaksana, dalang yang selalu mempunyai jiwa andap asor. Sing ngomong sapa? Tidak sombong. Sing ngomong sapa? Malah Mas Jatmiko iki dalang sing sombong iki Mas Jatmiko. Kok iso, Dik? Anu tuk. Nyatane kula ditanggap ya madhep rono, Niken karo Waranggono ditanggap ya madhep rono. Jenengan iki ditanggap malah ora madhep rono, madhep debok iki priyan sombong emang. Oh iya. Ya pancen ngene iki dalang iku kudu ngadep Mas. debok, ngadep ayang. Lho piye Menurut ta? lakuning lakon. Nek dalang nggon trah saka Ngayogyakarta tekane saka Surakarta Hadiningrat. Ki ya madhepe rono. Nek madhep rono ki wayang golek, ngono lho. Golek apa? Goleki matamu kuwi. Wong diomongke budaya kok angeleran tok kowe iki jan. Bah, secara akademisimu ki kurang kok. Ora jalan kuwi. Duh, wong ki kudu ngerti nuwun sewu Mas. Heeh. Kecerdasan dan pengalaman wawasan ilmu intelijensi yang tinggi itu bagaimana? Ngono kok arepe nyalonke lurah po camat ki po tekan. Ya ora mungkin wong aku ndek nyalone juru kunci mayite demo. Ha iki tumen po mayit kok demo ki. Lagi iki, lagi ngerti. Mas Tuntas tuh pakai blangkon. Nggih, Pak. Blangkon iki blang-bleng bakal kelakon. Nyatane apa sing digalih, apa sing digagas kelakon ngedekne rumah makan. Amin. Iki sing darani umat cedhak marang Gusti Allah. Insyaallah apa sing disuwun diijabahi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin.
ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat ngalap syafaat saka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pangananmu iwak kirik kok iso muni ngono. Masya Allah. Kowe aja kulino ning komplang. kowe aja buka aib lho. Aja buka aib lho. Pripun? Iwak kirik ki remu sing tak konsumsi 3 tahun yang lalu. Saiki pun mboten ya. Saiki ora. Saiki mun leren Pak Jat. Weh, saiki kowe piye? Saniki iwak babi kok saniki. Ayo padha wae. Wedhus kok iki. Kowe iki jane piye to ora kok terus Ya ora ya kuwi larangane agama, bos-bos kowe iki ya. ngono kudu ngerti. Wah aku wis Mas tuntas pakai blangkon. Nggih. blangkon ki blang-bleng bakal kelakon, Pak. Agemane kok sarwa cemeng kuwi apa? Ireng ki insyaallah rumah makan iki bakal langgeng. Amin. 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 Laris akan menjadi tujuan utama destinasi kuliner yang ada wonten ing tlatah Surakarta Solo Solo mriku menika. Alhamdulillah. Leh mau ngomong iki lho. Solo mriku. Aku bingung Pak Surakarta apa Solo iki bingung lho. Solo. Solo. wae. Solo mriku. Kenapa kok bisa diparingi asma Mas Tuntas? Tuntas ki selesai. Rampung. Rampung. Oh iya. Dadi iso ngrampungke. Ngerampungke perkara apa wae. Amin. Contone Dan saya yakin beliaunya itu akan merampungkan apa wae, itu akan diselesaikan secara musyawarah. Karena musyawarah untuk mencapai mufakat. ya. Dadi ngedekne rumah makan menika ora idealis. Kuwi ya dimusyawarahne karo keluargane, karo bojone, karo bapake lan karo keluargane. Alhamdulillah. Iya. Ngoten lho. Mas Sik, nek Mas Tuntas jomblo terus dimusyawarahke karo sapa? Lho, musyawarahe ya kuwi nentremke ati, ngademke pikir. Meneng ana ing pinggiring utawa pojoking sing pepetengan kuwi manembah nyedakne ati, nyedake pikir marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bocah iki berarti kol biaya apik. Loh, ya cedak lho, Bos. Mas. Wah, aku ki mondok iki koclok jare iki. Mondok ning ndi? Ning pondok Ramadan somben iki. Ora nek iki wis wajib kok iso mangsane. Dadi niki lak ming tasyakuran. Nggih. Tasyakuran ki tembunge apa, Mas? Syukur, Syukur kuwi sing wis diarani syukur. Lho, syukur kuwi sing wis iso diarani dali syukur. Syukur ya syukur apa? nikmat sing diparingke. Nah, Gusti. ya kuwi lho. Ngono. Lah ya ngono. Nah, berarti jenenge bentuke syukur. Syukur ora ming wujud bondo lan donya, ning syukur ki diparingi marang Gusti iso kanggon marang raga. Iya. Mula raga ki ya bentuke syukur. Hei, Raga ki bentuke ya syukur. rogone sapa? Raga ki jasadiah ki lho awak. Ayo. Ngapa? Ayo piye kowe iki lho? Ngapa? Piye? Ayo piye? Ayo, aku piye iki? Lho kowe iki omongo kok iso. Aku piye kok iso. Wong nyambut gawe iki disawang ngono lho. Mula dienekke slametan. Ngleh. Kowe iki omong ra cetha. Mas Satmi kok? Ya, piye? Mas Satmi kok? Apa ora bosok aku? Piye? Wah, klambine godi ojok iki. Dagelan larang ayo Lho, ngono lho. Ngapa? Dagelan larang mosok mau ning tol mampir rest area yo blas iki yo. Wong kuwi luwih becik tirakat. Kowe akeh maem. Wong maem kuwi wondene kaya nafsu, ora nonteke. Ya terus ki mau mangan nang ndi? Niki wae maem teng Ngono aja punjul kali 15.000 lho. Aku ape njukuk ndok puyuh. Aku ape njukuk ndok puyuh yo. Ngono iki kritik ngene. Oh, kolesterol lho, kolesterol. Tak omong. Kolesterol. Ndok itu mengandung kolesterol tinggi. Arepe njukuk ceker ya ngono. Hati lho kowe. Kolesterol. Aja lali lho. Kolesterol. Kolesterol. Nah, ngono lho. Mula iki. Terus? Wis kulo mek baceman tempe loro tok iki. Ya wis disyukuri. Loh, kula syukuri. Heeh. Ini mewujudkan syukur sing gede marang Gusti karena apa itu dilihat dari tindakan. Nggih. Tapi nun sewu, dengan era dunia digital untuk saat ini, Waduh. Ya, terus piye? Nah, Kok ngerti bahasa digital barang to? Nah, iya. Biyen apa sekolahmu ki sekolah menengah ngono apa? aku mbiyen tahu sekolah menengah kejuran minggir neh aku. Maksudnya ki perguruan tinggi. Aku dengi perguruan tinggi sambil bledek mudun. Piye ya? Ya. Maksudnya ki ngene lho Mas. Ana tetembungan sing apik. Kuwi kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Oh, golek kacang piye ning Cina iki? Lah urusane apa karo kacang iki? Kacang Cina. Masyaallah jan. Wong ki kok mesti ora kena mapan. Mula nggon syukur ki diduduhke, jlentrehke. Kepiye Mas Tuntas ki mujudke syukur?
Mas Tuntas nun sewu nggih Mas Tuntas. Ngono, mohon izin. Mohon izin nggih Mas Tuntas. Jane kula niku nun sewu ini menjadi referensi dalam usaha saya Mas Tuntas. Wah, referensi koyo radio ae. Kuwi iki kita lek pekok lho kuwi. Ae nggon golek gelombang ka Kuwi frekuensi. Oh. Ning gone radio iki frekuensi, tapi lek referensi itu akan menjadi contoh. Masya Allah, iya. Kula niku nun sewu Mas Tuntas. Saya itu juga punya usaha di rumah saya itu. Alah, kaya percaya. Kaya percaya rupamu kaya penisilin ngono kaya yakin. Mas Jat, Dalam piye. kula niku teng omah niku nggih duwe anu Mas Tuntas, gadah nun sewu nggih. Ya rumah makan tapi cilik Mas. Rumah makan tapi cilik nek nggonmu penak kare jipuk tok. Nek kene aja aneh-aneh lho kowe. Aku angkringan aku. Lah iya. Ning omah iki angkringan iki nun sewu. Menawi ngajenge jenengan iki bentuk modern ini. Iya. Tapi kalau saya itu saya bentuk dengan Klasik. Kalau niku ngajeng-ngajeng pendopo Mas. Mas Masya Tuntas. Weh, Niku sokone niku udah nek 48. Wedian gede wisan. Nggih, sokone 48 dadi ngarep niku loro, iringan menika 46. Loh, lah kok raimbang Mas? Lah meh ambruk tak songkok pring dadi Kowe iki ya ora umum kok iso mangsane. niku alhamdulillah Mas Tuntas, mudah-mudahan kula mau saged ndedonga Ngalah berkah. ngalah berkah mugi-mugi rumah makan menika laris nggih Mas Tuntas nggih. Karena saya yakin bahwasanya apapun yang kita niati, yen awake dhewe iki niat tekun lan ngibadah lan nyuwun lan sedekah gede, insyaallah bakal oleh balas saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula niku karyawan niku niku saya itu memberi rezeki kepada karyawan saya. Heeh. Rumah angkringan kula niku kurang lebih dawane menika 13 meter, musuh 50 meter Mas. Kose. Kuwi jane angkringan apa bandosa? Angkringan Mas. 13 meter Musuh kali 50 meter. 50 meter. Niku karyawan yang saya gunakan, yang saya butuhkan itu kurang lebih 136. Weh. Karyawanmu ki 136. Saking larise. Masya Allah. Mergo antrine ya nun sewu. Jam 4 buka, jam 4 sore buka. Nggih. Antrine ngomong kene iki sampai ke terminal Tirtonadi. Kuwi antrine Mas. Edan-edanan. Nggih. Kuwi jane sing didol ki bangsa apa Lah lho? iya. Loh, karena nun sewu, aja perkara enak lan ora enak. Khas dari apa yang menjadi Iki. kita sediakan utawa kita berikan itu punya ikon tersendiri. Rumah makan kudu ngono. Lah angkringanku yo duwe ikon. Ya sundukan ngono kae. Sundukan. Ya sundukan bacem, Yo iya no. bacem das. Loh, das Pitik, pitik kae. Saking larise Mas Jat mika gen kula Terus, nggih. heeh. Das pitik bacem niku saking larise. Niku sedina niku entek kira-kira lek 3 pickup Mas das tok. Weh. Bacem das pitik. Das kuwi. pitik. Masya Saking Allah. kentekan stok niku nganti sing kula Weh, bacem dan- niku sing ngantek kentekan stok niku sing kula bacem kula sundin niku ndas truk Mas. Malah. Oh ya ora umum nek kuwi. Iya, Iya. serap. Dadi karena laris. Sundukan bacem dok Lho gemak, iya, dok ndok puyuh. puyuh. Iya, iya. Ndok puyuh menika kula sedina niku entek lek kira-kira nun sewu 3000 etre. 3000? 3000 etre. Etre menika ada ndok niku. Oh iya. Sampai kentekan stok menika gemak rung wayang ngendok niku tak plotok. Masa yo nganti tekan sakmono to kok Iya. iso. Ceker Mas, ceker. Ceker. Ceker pitik. Ngantek kentekan stok kuwi cekere bojoku tak kon ngrikiti wong. Kowe iki yo mleset. Wah, rasa guyon kok Ayo. mangsane. Ditanjake. Mutu Heeh. kualitas Malembani yang jelas karena bentuk syukur yang Nggih, Pak. lebih. Iki, Pak. Mudah-mudahan masyarakat ingkang rawuh sedaya menika mboten kok Iya. mirsani ringgit kemawon, tapi secara nurani dan kolbiahnya ikhlas untuk sama-sama Betul, berdoa. Mudah-mudahan restoran ini menjadi berkah dan barokah. Amin. Iki Badan. dongane piyai kathah Mas Nggih, ing nggih. rawuh dalu nika gitu. Nggih. Ha iya. Niki jan asman niki to. Taman Ratu Mauludia. Heeh. Hebat. Iki tamane Soben kene. nggonmu kok apik gen kula. Pripun? Taman Ratu Kidul nggonmu lho tak apik nggonmu kula. Dadi kan kidul to nggonmu. Heeh. Apik wi. Lho kok iso ngono? Genen lho kan mau kidul. Genen Taman Ratu Kidul. Lah ini lho ratu itu matane. Lah kuwi sing tulak iblis tok kuwi kok iso. Pambemu. Iya. Kut gawe iki yo sing penak kok. Lah iya no. Mula kacakup jarenipun Mas. Nggih. Kok yo pas to Mas niki wau. Pripun? Parang ireng. Kalau yo pas to beto seragam ireng yo gone yo ireng kabeh. Mas Tuntas juga pakai hitam. Ini berarti ada ikatan hati. Betul Mas. Secara hubungan emosionalnya. Secara hubungan saya itu punya hubungan emosional kali Pak Tuntas loh. Iya toh? Iya, anggar percaya Pak Tuntas kudu emosi karo aku. Tadi Hubungan emosional itu dalam hati ke hati. lah yo hati niki harus emosi nanti. Loh.
Angel kok dijak omong iki kok iso. Nderek Mas Jat nika. Kalih maos Nggih. Mas. Anu nggih, disenengi lelagon nggih. Lho nggih no Mas Jat. Nah nggih. Menika wilujeng dalu Mak Nyanyi. Menika Pak Yono saking Demalang kudu mbaki. Oh iya, Pak sesuk iki wayangan adikku lanang Amar. Mas Amar. Oh nang Demalang kudu. Demalang kudu mbaki. Nyuwun lagu pepeling niki wonten oh nggih. Oh nggih napa iki? Oh anggenipun panjenengan ngasta nggih. Oh dalem niku supados damel nggih matur nuwun remen pamirsa sedaya matur nuwun Pak Deyono kalian Mas Karyadi Karyono. Siap. Ngeten mangke kesanipun kecakup sedaya wong nggih. niki. Pangapunten Mas. Nggih. Niki sesuai dengan konsumsi resto. Heeh. Wonten papan panggenanipun Mas Tuntas. Ini kualitas lho Mas. Cara Dik Niken niki daharan ingkang sampun cemawis. Nggih. Ini di dalam buku menu niki pun tertulis kok. Oh. Cara Niken niku capje. Oh. Jadi nikeni Nggih, capce. kelasnya itu menengah ke atas. Nggih. Ngoten dadi penikmatnya itu sudah beda. Ngoten. Nggih. Kalau ini yang kecil ini sudah beda lagi. Napa niku? Bihun istimewa. Bihun istimewa. Nggih, bentuknya lah kaya mihun to niku. Nggih. Cilik. Ngoten. Lah iya. Nah, kalau ini juga beda lagi. Napa niku? Buyung hai. Puyung hai. Ini ada lagi. Kalau Cijine, yang ini heeh. istimewa. Apa? Gudeg Jogja. Weh. Niki. Kalau yang ini Heeh. dua ini khas dari Solo. Napa? Goliwet. Sego liwat. Niki anggere enten jladrenane putih ndledek nika nggih niku. Oh. Nah, pojok dhewe nika. Menika cilik nerincing menika cara menu makanan menika cakangkung. Iya Iya cakangkung. Kudu diketoki ya. Aja. Yen iso masak cakangkung ki ben menjadi khas kene. Heeh. Lek masak cakangkung ki aja diketoki. Yo dipotong to. Ben dawa. Dadi lek mangan koyo wong layangan. Dadi Kok ora dipotong. Mas Klitik. Nggih, Bos. Iki Mas Tuntas pengen duet kalih Dik Niken. Siap, Nggih. siap. Lah Ajeng monggo. pengen nyanyi. Wah iki lho. Iya. Karena beliaunya itu spesialis and the song and the campur-sari. Iya. Oh, ngoten. Nah iya. Monggo dipun paringi Yo, kali Kang. monggo pilu tak ndak yo. Monggo Mas Tuntas, parem minggah panggung. Monggo Gus.